Frontage sing besar-besar lewat jalan utama. Tadi kan iso kepecah kemacetannya. Nah, seperti itu. Mungkin ya, semoga saja. Kira-kira kapan review pembangunan flyover Krian? Kalau pas lewat ya. Iki temenan kok, wingi ono sing tau ngomong, Pep ono sing bikin story tentang aku, terus ono koncone takok, "Pepeng iku sapa?" Iku pengawas proyek Aloha. Iki kon kon ngawasi proyek kok Krian pisan. Sisi aku gawe Bung Wika ya greget-greget. Barai sing sepanjang iku cepeke ngawur, cek, koyo gak terkoordinir ngono satu sama lain. Sejak kapan cepek iku gak ngawur? Ya gak nyalahno polisi cepek iku, aku asli kadang-kadang arek saran nangkep polisi cepek kapitalis, yo tidak merendahkan. Maksudku, ya memang pasti kapitalis kan, tugasnya adalah memberikan jasa dapat uang, makanya kan kapitalis. Ya pasti mengutamakan pembayar lah, gak bisa itu. Eh, Mas Peng, gedangan sepi ki sepedaan Mas Brian. Wingi mari nang gunung Mas Brian. Mari Mas Brian. Bengi-bengi wesan. Wis dipaido barare. Sopoe Kapolres perapatan Gedangan nggak akan iso rampung. Lek rampung tak tukono mixu. Ditukono mixu. Oh, buka pameran jam 7 isuk nang Gedangan koyo rame, Mas Peng. Rame. Pameran. Rame dipaido wong-wong, macet. Tapi tuh nang dalan kapan ready, Mas Peng? Ya monggo, bisa diorder mulai sekarang. Oh, wis Sekarang sampai tanggal bukan. 3 ya. Untuk Satu- pemesanan, jadi untuk kayak kaos, topi, hoodie itu mulai dari tanggal 1 April Sampai kemarin sampai tanggal 3 3 April. April itu adalah proses open pre-ordernya. Jadi di list dulu untuk yang order ya Nanti kan. baru Tanggal diproduksi. 4 Aprilnya itu mulai produksi, dan produksi, packing, pengiriman itu biasanya tuh 7 hari. Tapi nggak sampai 7 hari biasanya Bisa, sudah bisa. sampai. Pokok mari Mas. langsung dikirim Yang pokoknya. penting mohon bersabar Sip. ya. Jadi PO kali ini ketambahan kaos warna biru ambek warna merah, bedanya itu. Ada yang tanya tembusan kalau dari Sedati nang Betro macet, tembusannya di mana aja, terus toilet terdekat. Nah, Sedati Betro ya. Nah, sebenarnya ya ini adalah simalakama banget, Betul. ya kan? Sebenarnya aku sama Mas Pepeng ini punya beberapa jalan tembusan. Nah, kayak sebenarnya kita pengen ngontenkan ya kan, supaya ini loh jalan tembusannya gitu. Tapi simalakama jatuhnya orang-orang yang ibaratnya biasanya lewat situ nggak rame, Akhirnya terus karena sambatan. di konten Mas Pepeng rame, banyak yang lewat situ, terus akhirnya sambatan. Takutnya nanti Mas Pepeng diserang, "Lho Mas, iki lho jalan tembusan Ojo di-share ngono. Ojo di viral ta Mas, Bingung ini aku nggarai asli, macet." bingung. Nah, itu sebenarnya bingung, jadi simalakama sih buat Mas Pepeng. Soalnya kapanane aku nge-share sing iki dalan tembusan teko Kuangsan nang nggone Gemurung, beberapa dalan Popolan dipaido ambek arek, "Ojo Mas, kok gak tambah rame sing liwat kono." Kan wis serba salah. Nek tak share aja gak ada rame, wong pindah nang kono. Tapi nek gak tak share ya kan iki emang jalan umum. Tugasnya dibuat untuk buat orang jalan, duduk gawe rahasiane orang pribadi. Tapi serba salah, mana aku ya wis sik tak timbang-timbangi lah. Sidoarjo guna wisata alam, makanya dikai Pangeran Jeglongan Sewu nang dalan. Sik tak sing nang Candi Pari ku apik gak sih? Koyo wingi ono sing nge-share aku nang TikTok Candi Pari ku. Dadi ono ngomong ini bukan Sidoarjo tapi Jogja. Dadi ono wong gawe konten nang Candi Pari numpak mobil KP terbuka. Gendeng. Ono e mobil iku cek gak blonjot kena matahari malah mbok buka nang Candi Pari. Mbok mateng dari wong-wong. Sing lucu nang komen, "Aku warga sekitar lo gak wani liwat kudu sepeda motoran iki malah bake dibuka." Ya Allah. Umpama FU Aloha dadi POM Aloha jek pancet ta, Mas? Apa Nah, iki melok gak ngerti kena sih. gusur? Aku gak Kita ngerti nggak- struktur gambare ya. Soalnya wis tarik aku iki dudu wong Pemkab. Dadi ono sing gambare nang nggo- nek teko videone sing di-share ambek sing akun-akun ngono iku teko Gus Mudro Bareng kok sih gak ono, tapi gak ngerti juga sih. Soro nek gak ono Itu ada yang ngasih ini, ada yang ngasih apa, Apa-apa? Namanya jalan tembusan, monggo dibaca. Ada Terus, jalan ya. tembusan. Gak apa-apa kan yo harusnya di-share ya. Wis tak engko mungkin aku bikin polling lah. Jalan tembusan oleh di-share gak sih? Soalnya ya sakno akeh sing dulur-dulur sing kepingin liwat cek gak kena macet. Jadi maksudku ya bagus juga nek jalan tembusan di-share. Dadi gak numpuk nang Aloha kabeh kemacetane. Setiap ruas jalan provinsi punya ROW. Kalau depan Mitra udah sesuai ya. Betul. Sudah. Wingi aku lewat Pocan sing arah Mer, tak lewat no arah kampus Sunan Ampel, sumure sing penuh review sik pancet. Iku ket pirang tahun lalu lho itu. Sumur iku aku wis kejeglong biyen nang kono. Ono sing seukuran NMAX pisan. Live bengi-bengi ancen tuwek no sampean. Tuwek iya. Soalnya ngenteni sahur mesisan iki engko. Ro ndek Sidoarjo rada ruwet, Surabaya luwih taat ya. Ya, soalnya ya mungkin perlahan lah ya. Soalnya sekarang bupati ini wis Perlahan tapi bagus. pasti. Sangat banyak hal yang dibenahi, cuma ya emang tinggalannya akeh emang ono sing ngomong dangdutan bareng wis jadi omong. Sing Nang iki Gedangan sangar ana iki. wong silver ambek wayang jam 6 isuk, infone cah-cah. Iya, ono manusia Wayang. silver. Ambek Nek wayang wayang. gak ero aku, nek manusia silver ero sing masih full senyum lho manusia silver ku panas. Njaluk tulung gawe himbauan kanggo warga nglewati dalan anyar Seruni nak Tebel, perapatan pos Tebel, nek iso pengguna jalan anyar ojo banter-banter soalnya wis kathah laka. Nah, Wah, bener kan itu. Aku wis ngomong soal iku, mentang-mentang dalane halus, kurang ono rambu, ojo banter-banter ya rek. Wis mlaku-mlaku 40 lah. Wis iku wis paling bener. Maksudnya selama iku gak terlalu pelan, mlaku 5 kilo ya gak apa-apa lah, mlaku 20 40 gak masalah. Soalnya ya gak perlu banter-banter. Yang penting sampai tujuan selamat. Mas, jalan di depan Jomblangan Stasiun Jombang iku sik akeh polisi ora? Jalan nang gone ngarepe Jomblangan Stasiun Jombang. Kok aku kudu ro jalan Stasiun Jombang bolehan yo. Ro akeh polisi yo gak ro, aku tahu lewat Stasiun Jombang tapi gak ro nek akeh polisi sih an yo. Yo muga-muga yo tetep akeh polisi cek lancar lalu lintasnya. Peran Pemkab terhadap macetnya The Chronicle of Gedangan apa ya, Mas? Ya Peng? sekarang ini mulai dibikinkan frontage, dibikinkan flyover, ini adalah peran serta pusat dan daerah. Soalnya kan frontage itu ambek nganu flyover kan proyek nasional sampai Pemkab sampai Pemprov. Ya iki bener-bener koetok kerjane saiki, banyak nggon sing dicor pisan. Aku respect kok ambek sing pemerintahan saiki, salut tau. Kerjane ketok lah. Pom bensin Aloha bakal jadi juara bertahan ning kono, antep musuhe nang kono. Oh. Oh. Sing pasti aku ini diinfo badalan sih sing resto Alohane wis pindah. Tapi nek pom bensin gak ero, tapi yo serba salah juga soalnya aku nek ngisi bensin ya kadang nang kono rek. Soalnya adoh ngisi nang di mana? Salam kenal teko Bangkalan, Mas Peng. Wes siap. Tretan Bangkalan iki tretan temenan enggak ya? Gak mesti wong nang Bangkalan wong Madura kan. Iso ae koyo ngopek iku wong Madiun ngekos nang Bangkalan. Mas Riko. Jeglongan Lowok Waru Malang ngeri loh, Mas. Lowok Waru Malang, Malang prosoku daerah sing menurutku paling medeni bakalan macet iku Malang. Dalane cilik, trafiknya padet. Sing paling medeni iku lho jembatan Suhat iku lho. Iya, sing betul. kate nang nggone apa? Unibra ya. Medeni iku. Ku nek macet nang kono wedi jembatane iku. Gedangan dinggo gawe film Indosiar Azab cocok. Oh, cocok. Azab kaken maido tonggo nang kono dibel ambek Bluel 300 jegidek bosok mateng. Coba jadi kades Gedangan, eh. Mas Pepeng ku wis milih dadi warga sipil. Warga sipil, kades iku kok dipaido wong, didongani elek-elek sumpek. Kaya lurane Kureksari dipaido. Iku lho lucu lho. Iku lho Pak sing dirasakno wargamu, Pak. Iku leworo iku dilokno warga kaya ngono iku. Frontage sisi timur nggak mesti sen digarap ya, Mas. Sing anu ya, sing arah kaya sing arah sebaliknya. Kan kene sisi barat. Iki sisi timur harusnya. Sisi barat kan oh nembusnya ya muga-muga kono frontage ya nang kono ya. Dadi koyo nang nggone Surabaya ngono lah. Frontage-nya dua arah. Mas Satria, Bajaringan. Apa emang? Sudahlah Mas, skip Mas. No, apa emang? Sudahlah. Serem, kon aku dipantau iki. Jare kantor polisi cepek arep dibangun piye sampean ACC? Ah, shit, saya setuju pembangunan kantor Polpek, kantor polisi Cepek, tapi sebelumnya dibangun dulu Akpolpeknya ya. Jadi kita harus melatih polisi-polisi Cepek agar mengikuti rambu-rambu dan mematuhi lalu lintas. Soalnya kadang-kadang wis ketok macet sih, terak. Arjosari ta Mas, iku lek macet sampai sak gurunge FO Arjosari. Iya, Arjosari yo macet. Dulu Arjosari kita sampai macet. jalan kaki kan Arjosari. Sing kena numpak taksi terus, Iya. Pak, kita nggak bisa puter balik, berhenti ya Pak. Ya wes aku mudun terus melaku kan Mlaku, kita. Pak. Wah, Pas nginep susah. di Arjosari biyen iku. Ra umum pokoknya. Review Alas Purwo Banyuwangi jam 12 bengi Mas Peng. Ngampun. Aku yang sering. Itu mboten review, iku jenenge uji nyali dunia lain, jurit malam. Aku yang sering lewat Banyuwangi jam 12 malam. Ya pas kamu pulang dari Bali nge-travel gitu. Iya, karena aku Semangat. sering dari kecil aku sering ke Bali naik travel sendirian dari SD. Jadi sering lewat, kalau travel kan kalau dari Surabaya ke Bali tuh berangkatnya tuh selalu habis maghrib. Nah itu jemput dari Surabaya dulu, terus habis itu ke Sidoarjo, habis itu naik tol dan lain-lain kan. Terus ke kalau dulu sih belum ada tol ya, jadi jalan ya, biasa lewat bawah. Jalan biasa, lewat bawah. Jadi aku setiap jam-jam segitulah sampai Banyuwangi. Kadang lebih agak pagi sih, lebih tepatnya sekitar jam 2, jam ya, 3. Menuju Sobo lah. Menuju Sobo. Surup. Tapi emang swanger sih, kita kapan ini mobilan ke Bali itu, tuh Alas Purwo aku gak ono sinyal bos. Wah, werem gua aku, waduh ono apa-apa iki tola-tola iki. Senduwu ngothok lah pokoknya wiritan, ngaji-ngaji, ngurup ayat-ayat Al-Qur'an. Halo. Nggak pengen konten utawa ketemu kanit lantas Gedangan ta Mas? Asline sih, mungkin lah engko nek beliau-beliau ngejak konten gak apa-apa aku sangat terbuka. Mungkin kan ya sebagai edukasi kan. Kayak menjawab pertanyaan arek-arek bisa. Ngarep KFC deket DBL ono kecelakaan, Mas. Loh, oh iya ta? Jam piro? Kapan iki kecelakaan iki jentas ta? Pripun iki? Coba tolong di Monggo di-share infone nggih, cek padha ngertine. Polpek dikei Mas yo macet panggah diseselno piye jal. Iku lho mesti. Kan ya iku harusnya kudu ndelok kondisi. Kapanan iku aku sampai ambek kamu kesel iku lho. Posisi dari arah Sidoarjo Pasmar iku wis mau macet. Teko Surabaya kate belok nang nggone GPG iku sepi. Iku jadi dipotong. Iya, betul. Malah garai kemacetan. Maksudnya nek iku sepi jarno sik sing macet iki mlaku sik ngono lho. Mas manusia silver gak pengen ganti warna ta ben gak bosen. Dadi manusia gold. Manusia hijau. Dadi hulek. Hulek nek jare wong yen hulek. Tapi nek silver iku maksudku dhek kan iso memantulkan panas rek, nek ijo to ireng menyerap panas rek iku. Nyalono lurah Mas. Pasti cocok kepilih. Gak oh, males aku. Tidak. Dadi wong sipil ae lah. Live sampai jam pinten iki Mas? Gak ngerti sak pegele koyone. Mari ngene order mangan Iya, iki oh ya. iya. Kamu sambil order makan aja ta golek HP ku nasi. mbok kamu pakai. Ya tak Masih Nasi apa? jenenge? Nasi campur nasi penyetan, Tapi ojo campur sing iku yo. campur sari. Iya. Sik tak delok ya. Sing jek buka apa Eh jam? McD ku buka ta? Ya McD wis mesti buka lah 24 jam. Mau beli McD ta? Ojo wis males. Mosok McD mana? McD mana? Wadem sikilku, Bu, kipas sing ngarah ndek sikilku. Iya, kalau kena cahaya pasti kepantul sinarnya itu manusia Apa? silver. Oh iya, kan cahaya dulu kan pas SD aku cahaya putih mama. Sik ta? Mas Ardilah Nuansa. Wah, Iki sampean orang daleme ta? orang dalamnya mana? Katlantas Gedangan. Oh iya ta. Sampean orang daleme apa ya apa? Kok tak aturno jadwale ta, Mas? Wih sangar iki. Sampean iki ne ta? Sampean nganu, dangan-dangan dhek lantas sih, kan lantas sih. Serem iki. Jangan sampean dhewe iki Apa ndangan. ini? Sambel hijau kita. Atau penyetan atau apa? Sego campur gak ono jam segini. Iya, penyetan. Atau sih tak jelek nasi campur. Ngono kuwi Polpek duwe sertifikat berlisensi. Eh, duwe ta? Iku takok. Ora, apa? Oh. ora takok. Dia lebih takok tamas ngono lho. Oh, alah. Duwe lisensi ora, Mas? Ya mungkin kedepannya ono lisensi ini ngono ya. Cek. Tadi Kak dekat flyover ambulan juga sudah datang loh. Ini barusan tak kecelakaannya berarti yang di KFC DBL. KFC DBL. Kok iso kecelakaan? Paling Iya. banter paling. Banter mungkin yo. Soalnya KFC DBL. Apa musuh apa ini KFC kecelakaannya? DBL iku ono lampu merah sih nek gak Ada, salah. ada. Makanya kan yo chance-nya berarti nerabas lampu. Kalau kita sudon mungkin nerabas lampu. Nah, Lampu merah Organon Rempo Jaksel. Jaksel. 11.12 sampai Gedangan. Jaksel kapan hari aku nge-review sing di Kemang ya. Mm-mm. Kemang iku gak ono macete. Gokil lho sampai jam 1 bengi Sampean lho. nggak pengen live nang perapatan Gedangan ah Mas nek pas sahur. Sudah ada kontennya. Ditunggu ya. Sudah. Sudah ada. Sing wingi versi TikTok-e wis ono, versi live. Bareng ini versi nganu, versi kayak podcast Podcastnya. sih. Ha-ha. Ginteni ya. Ditunggu ya malam. Sik. Enggak. Apa jare iki? Ada Sembarang SMP sing bagian Kok ngedit. tak iki aja. Ada SMP sing ngedit. Oh, motor sama mobil, motornya sing salah. Oh, berarti ngebut. Nek gak Ngebut apa gimana? Nerabas lampu tebakan. Nerabas lampu ya? Nerabas Pasti. lampu, tebakanku iku pasti sih. Soalnya aku nono lampu merah nih, kecelakaan gak mungkin selain itu. Oh, motor lewat jalur mobil. Oh, jalur sing kanan. Jalur kanan ya? Ya soalnya gak ketok yo, peteng lho nang kono nek lewat mangan kan didhewekno jalur. Sik cilik-cilik arek Mbak. Waduh. Kate riyo yo lho. Muga-muga blai selamat yo rek yo, dongakno yo. Kate riyo yo rek. Aduh sejane aneh pok rek. Ah. Rungokno live ambek ngrungokno suara Surabaya Mas, ambek update situasi saya. Oh iya. Sik iki ngecek Shopee ge golek mangan, Bos. Apa? Kamu apa? Nasi apa? Ayam dah. Wah, ayam entek, sayang. Telur ae. Telur. Review panggon wisata kuliner pinggir sawah sing penak Mas. Ide bagus. Siap. Kok tanpa nasi? Siap, ditunggu. Kemang full ruwet Mas kakean dusane. Apakah Anda mengarah ke salah satu lokasi di Kemang? Heeh, karena kita tahu. Kita tahu lokasinya. Tahu. Andaikan kami tidak tahu, pasti tahu. Karena dari drivernya selalu ngasih tahu. Iya nerabas lampu merah itu Oh tadi. kan, rabas lampu merah. Pak Kanite lagi piket tibae tak kon ndelok live sampean. Wah. Ini penyet tapi, mau tak? Apa penyetan ta? Iya, apa mau apa? Ya wis gak apa-apa wis. Iya kowe. Nasinya dijual terpisah soalnya. Jenenge Polpek kudu ganti Mas. Coba diwenehi Cepek tenanan, cek tetep dadi nasabah prioritas apa gak, Mas? Ya dhek prioritas nek cepek warna abang. Kode ku. Sapa sing wis mari tuker duit nang nggone Bank Indonesia, rek, kabarono, rek. Macet kapanane. Kamu kan kepingin nuker duit kan. Udah lewat jalur kanan, nerabas lampu merah. Terus Oh, yang Allah, yang yo kalah gak iso. Motornya ya berarti. Yo kalah lah, yo salah lah. Dia pertama ngambil Oh, luka-luka apa gimana dia? Itu gak apa- Semoga Oh, nggak kenapa-napa. Tebakanku dia iki lho jare emang berarti kan dia ngambil yang lajunya mobil. Kan ono lampu merahnya juga. Kok ini terabas disasak sing teko iki, teko KFC. Oh. Sing teko apa arah Kebon Sari, Grapena. iya dari Grapena iku teng gitu. Tebakanku ya, aduh, Solusi biar nggak macet apa? Ya apa? Solusi biar Nang nggak macet. Nah, gedangan guru ketemu ya solusine. Iki jadi proses sampai Gus Mudor, muga-muga menjadi solusi. Emang Amin. bocil ngono iku harus. Ojo nekat, arek, arek cilik-cilik iki ya apa sih? Kemang penggolek dosa model. Apa ono? Ono ya. Iya, betul. Tapi paling Kita enak juga tahu kok. Tapi Kita juga. paling enak geng nginep Kemang iku. Seneng aku nginep nang kono. Soalnya rame. Kita dua kali ke Jakarta nginepnya di Kemang terus. Soalnya enak. Tapi yang ngono nek numpak Gojek Terong kudu Wetan mlaku. itu mana? Jalanan Terong Wetan itu mana? Terong Wetan dek mana? Aku ya gak ngerti. Sok, Cak, biasanya nyanyi ke Surabaya Gedangan lumayan lancar titik. Kok mang jam 3 sore full kontainer tak sawang karo ngelus dodo. Temenan, aku kan mungkin kita kan berangkat sore jam 3 itu suwi. Tapi cepet sih dino iki mang gak semacet kapanane. Cuma yo lumayan gak ada gempor lah. Tapi cek masih akal. Tiga. Si aku ambek iki lho salah transfer iku. Oh, semoga yang tergeletak itu nggak apa-apa ya. Lho alah rek, muga-muga Iya. Satu geletak yang satu kena ya muga-muga ngletaknya mek pingsan ngono ya. Kita berdoanya seperti itu. Pokok iki hati-hati lah, rek, nang dalan, rek. Kon hati-hati besok blai lho, rek. Iya. Wis ta, hati-hati oh, tang dino apa sih kono nang kalender, rek. Wis pokok hati-hati, gak usah nglanggar lalu lintas, gawe helm, gak usah nglanggar rambu. Yang penting awal kejadian kecelakaan itu karena kon nglanggar rambu. Wis pasti goleke. Toh yo nek apes ana wong wong rodok gak sadar nyerempet iku wis apes. Ya pokoknya ngikuti aturan insyaallah aman ya. Monggo Kanit Lantas, bener gak omonganku? Jiwane cepek warna abang bakal dikawal Wah, sampai dikawal. tekan omah. Kabarnya sampai di beberno karpet abang sampai wong. Wis tak beberno, Mas. Gak ono karpet nyilih karpet nang langgar digarap pokoknya. Sore mau nang Gedangan lancar, Mas, wonge nang ndi kabeh. Lancar mungkin karena ya wis padha mulih ya. Macetnya puncaknya Jumat wingi sampai Kemis gowo empor ya gitu gambar. Iya. Suwe-suwe dari Google Map, Mas, sampean. Heeh, pokok gak dadi Google Translate ae. Gak apa-apa nek Google Map. Delok arek kan, Mas. Boten, Mas, e, timbane diobrak polis lho ya, mang wis ono diobrak nang alun-alun lho ya. Iya, nang alun-alun sampai tebel kalau nggak salah. Ya Allah, kalah, rek, suara Surabaya, rek, nek ngono. Iki Mas Pepeng iki uwong lho, rek, dudu akun media. Aduh, aku lah yo ngalang-alangi iki di sub kan ono kan apa CCTV di sub sampean masang CCTV nang gedangan lho. Tak nyele di sub ae akses e, Pak, nyuwun Pak akses, Pak. Lah enak disupe. Tak gandeng. Ya Allah, ya Allah, arek lucu-lucu. HP Rioyo, nyawane disayang-sayang Betul, dulur. nganti riyoyo. Mas yo gak riyoyo yo tetep disayang, rek, nyowo mek siji, gak iso ngecer nang nggone warung yo. Aku lah review kecelakaan tok, Mas. Monggo kalau ada informasi apa-apa. Gak apa-apa. Pokok ana info apa-apa kabar sapa kan koyo kapan ana dulur-dulur iki kecelakaan terus tak share sapa ana dulure kenalane sing oh iki dul tanggoku iki dulurku dadi sok ngabari keluargane kan. Ngono. Ana manfaate kok, santai ya. Semoga bermanfaat juga lah. Amin. Semoga iso bermanfaat gawe dulur-dulur kabeh. Iki ngenteni subuhan kabeh, ngenteni sahur iki. Gak entek-entek. Wake arek-arek sewangar. Wingi nak nggeluran iku lak sampai mati, Mas, orangnya. Nang ndi? Geluran. Ya iku lah, rek, sing hati-hati yo, rek, yo. Konsentrasi order kanggo sahur aja sampai. Wis mari, mbok nek keliru pesen koyo entek aku dipaido. Cak gak turu ta. Iki ngenteni pesenan kate sahur sik engko mesisan ngleset. Oh iya, siap. Soalnya yo engko wedine nek ngleset saiki bablas gak malah gak sahur kita. Gak sida pesen ora alit. Langkai kucing urip maneh. Gobis. Iku lah pentingnya ternak kucing kayak apa-apa jak dilangkai tangi maneh. Gandeng karo Pol PE sing nak ngarepe Pasmar. Iki paling ngewangel iki. Susah. Mangel. Iku apa itu? Gang review perempatan Pegirikan Ampel ta. Sampun, Mas Monggo dicek. Kevin Jonathan. Mas Keju, Mas Kevin Jonathan di sudah dicek. Scroll scroll pasti nanti Ada? nemu ada. Sudah, sekitar beberapa minggu lalu Oh, lah. suwe. Satu bulan. Ah, ono kaya insyaallah. Monggo Pegirian. sambil ngeliat-ngeliat konten yang lain bisa di scroll. Ono Pegirian sampai Karang Tembok. Karang Tembok. Stone. Ah, bukan ranah Mas Pepeng bahas Piala Dunia. Gak wani. Gak, Kak. Mungsune serem. Gak wani. Takut takut. Siap. Kalau Blok M itu udah pernah bahas. Aku tuh tapi berupa ini sih, berupa review MRT-nya. Oh, sing nang Jakarta. Iku Kalau nang Blok M sudah pernah bahas. Sendok dan Ransel. Akun Nanti jalan-jalan. tak ini aja ya, tak Sing screen capture jarang terus update. kamu kasih linknya aja ya, Ya, itu. akun jalan-jalan sing wis suwe gak update soalnya sing edit. Mager luwih milih ngeditno kontenku. Acara apa iki, Cak Peng, kok sik melek ngenteni Lailatul Qadar ta? Oh iya, termasuk kan ini Siap. memberikan informasi bagus termasuk ibadah menyambut Lailatul Qadar. Salam gedangan Revo Greenhouse, Mas. Gedangan ini harusnya diperbanyak pohonnya ya. Ya, monggo Revo Greenhouse ditaruh pohon-pohon. Tapi aja pohon bonsai, percuma lah yo gak adem. Pohon tomat apa maneh dipetik amber arek. Oh iya kini mang pas perjalanan ketemu wong numpak sepeda motor RE King nggawa gedang. Oh iya. Wit gedang. Jangan-jangan Wong iki sing selama iki nandur gedang nang bolongan. Sok mangan aku soalnya pernah bertanya-tanya sopo sih ketika dalan bolong kok ono gedange. Mungkin bapak-bapak mang kumisnya tebel, helman, gawe motor RE King. Jenenge Mas Adam. Bojone ini. Adam Suseno ternyata selama ini penandur gedang Mas Adam. Mas Adam, Mas Adam. Ulang tahunnya gedangan kapan? Bedino ulang tahun rame terus koyo. Oh, salam. Gedangan wis dadi karakter sampean Mas Peng. Ibarat nek disiset tangane sampean gak getin tapi metu kemacet. Kocak gaming Anda ya. Lucu-lucu tak screen Lucu capture lucu iki. itu tak dadekno konten iku. Iya, lucu. Masa diseret metu kemacetan ya Allah, ono truk tronton tak seleret ae lumayan. Wedi diseruduk tak Mas. Loh, Loh, tak dudono seragamku kan. Seragam security. Branding yo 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 yo. Manut yo, manut. Cocoknya dikrakal itu apa? Gak ngerti aku. Apa itu? Mas Arais. Ujuk-ujuk dikrakal. Ake Mas pisang Cavendish bibitku, lek enak tempatnya tak kirimi Mas. Nek enak tempatnya gak punya lahan Mas Rivo. Doain ya supaya aku bisa beli rumah di sekitaran Gedangan sini. Kayak nandur gedang. Doain ya. Sebenarnya aku juga pengen sih punya pohon pisang, apalagi pisang Cavendish. Soalnya aku tuh suka sama pisang dari kecil, satu-satunya buah yang tak suka. Tapi belum ada lahannya. Kapan-kapan lah kalau sudah punya lahannya. Tak simpen lah nanti Instagramnya sampean. Barangkali ada temanku atau saudaraku yang butuh bibit pohon pisang Cavendish, nanti tak rekomendasiin sekenjenengan. Terima kasih ya tawarannya, tapi semoga aku punya lahannya dulu. Soalnya gini kan nek ono lahane kan gak keramut jarane. Tapi aku senang banget sama pisang Cavendishnya. Bolehlah pisang Cavendish jadi aja dikirim. Senengane iki ambek nganu anakku iku. Hidup gedangan. Kapan gedangan sepi? Nek riyo. Iya, iya lebaran sih, lebaran. Tapi ya dulu, baru ngono harus Iya, karena kalau siang itu pagi sepi ya mungkin ya. Kalau siang itu udah banyak orang unjung-unjung dan macet juga. Ya, karena aku itu dari Bluru ke Pegirian. Ya, soalnya nang kono. Sepeda motoran setiap lebaran, hari pertama, hari kedua wis selalu keliling dari Sidoarjo Pucuk ke Surabaya Pucuk, Sidoarjo Pucuk ke Surabaya Pucuk gitu terus. Dan macetnya pun juga sama, masih di Gedangan Aloha Waru, Gedangan Aloha Waru, Pegirian juga. Soalnya happy nih, sepeda motoran teko Bluru biyung nang nggone Pegirian, awan-awan yo Allah. Sambatan kok aku koyo munyeng ya. Lho. Wis gak mimisen wis lumayan. Ukuran custom size-nya berapa Mas Martin? Custom Nus size. Rudi. Custom size apa? Ukurannya kaosnya Kita iya. mentok 5XL sih sementara ini. 5XL kemarin kata vendor sih nggak terlalu ini juga, jarang peminatnya juga. Jadi 4XL adanya. Paling mentok 4XL. Iya, mohon maaf belum ada Mas Rudi, tapi terima kasih sarannya. Semoga ke depan vendornya Vendornya iso bisa. nyetok. Termasuk kemarin ada yang request sing jaket zipper sing resleting. Muga-muga vendornya iso nyetok ya. Halo, podcast Senin Kemis. Kok iso ana podcast Senin Kemis iki? Aku ngerti. Kita kan sudah tahu Aku sing adminnya. ngerti sapa yang nyetir iki. Idul Fitri gedangan infone cah ono apa iki? Acara sholat Id bersama Ah iki gak ngerti bareng nang gak iki kok ya. Bareng lah harusnya. Anake padalan sing wedok kuwi sering blonjo tanduran nang aku, Mas. Wih. Oh iya, wis Keren wangar. banget Mas Rivo. Wih, Oh iya, soalnya nang omahe Abah iku kan wake wit-witan soalnya kan. Iya. Tapi Jangan-jangan emang sampean sing nandur. Iya, tapi rumahnya Abah Dalan Enak. itu kemarin tuh asri, Wah, gak masuk akal. seger, kayak nyaman gitu yo rumahnya. Luwih gede timbang kos-kosanku biyen. Apa gudang itu gede, tapi sing seneng iku masuk itu kayak hutan di rumah Abah iku. Wah, nyenengno pokoknya. Nang kono betah lah awakmu koyo nang koyo bolang lah rasanya nang donya liya ngono. PDJ buka klaster anyar, oh menawa minat duwe omah ning Gedangan. PDJ ki apa? PSG ta PSG maksudnya? maksudnya tipe paling. Puri Surya Jaya. Apa yang Anda maksud klaster Oslo? Apakah yang Anda maksud harga start from 1 miliar? Sekarang turun 900 juta. Oh, 900 sekian sekian. Itu kayak yang Anda maksud? Apakah itu yang Anda maksud? Tapi amin, doakan Amin. kami ya. Semoga Oslo ngendorse. Aku gak perlu endorse duit lah. Endorse oma ya. Dikasih rumah Iya, maksudnya. Kalau maksudnya. di endorse kan cuma disewain. Dikasih Semoga rumah. Oslo gak apa-apa ikhlas ke aku. Puri Surya. Mantap. Amin. Mohon doanya ya Mohon supaya doanya. kami juga bisa punya rumah. Semoga dulur-dulur di sini juga rezekinya lancar, Amin. barokah, sehat walafiat, dimudahkan segala Amin. ikhtiar dan usahanya. Diberkahi selalu setiap langkahnya, dilindungi dimanapun berada, dijauhkan dari mara bahaya dan malapetaka, Dijauhkan dari konco sing utang lali bayar. Amin. dan didekatkan dengan segala kebaikan di dunia ini. Amin. Golek ora. Kita sampean gedangan isok lancar satu dino full, iku wis tanda-tanda akhir jam. Aku kamu mulai paido ini. Kok ngono sih? Realitanya ngono sih. Mas apa bener nek gedangan kumuh iku dadi gelandang? Arek-arek. Tak capture dah lucu. LD 142 cm. Oh, sing mana iku, Oh, iya. Sing iya. dari admin tadi di info itu loh, Bu. Oh, Kan iya, iya. ada yang mau pesen Mas kan kita. Oh, Mas Martinus ya tadi. Iya, tadi kan ada adminnya Lintas Tawa kan WA ke aku. Mas iki ada yang pesen tapi lebarnya 142 lho durung ono. Kan kita wis kontekan ambek vendore belum ada memang. Ono bahan Mas lek sore jam 4:30 sore lewat Pasar Sukodono. Apa iki? Bahan apa rek? Bahan gawe kontennya Mas Pepeng dah maksudnya. Kapanane wis nang Sukodono kan wis nge-review kan. Coba nak Krian kalau lewat. Nggih, soalnya aku semenjak gak PP Mojokerto gak pernah lewat Krian. Gak masuk akal. Jangan kudu dibangun flyover. Mang ono sing nyaran Halo. underpass sih. Kayak bangun flyover kangelan deh, Mas soalnya terlalu banyak. Asaduroh Fik Muhammad. Halo. Oh, iya berarti tandurannya Mbak Isna diusungin dek omahe apa yuk. Wah, seger pokoknya. Asri. Wis mantep. Apa kabar Mas Peng dari Asadurofik Muhammad? Halo Alhamdulillah. Mas. Alhamdulillah saya Mas. Spill pertelon kletek kalau lewat. Kletek karo lewat yo. Sementara menghindari kletek sih soalnya mongzone Jaya Land endorse. Jaya Land, ayo Jaya Land, walaupun sahamnya tidak sampai 500, ayo dukung saya ya. Siap Mas Arais, hati-hati di jalan. Oh, Yang katanya dari tadi. bertugas. Iya. Sing kasak kanit lantas Bang. Bukan Oh, yang dari gitu. tadi dia Mas, aku lagi nang gedangan. Oh iya, tapi pikir kanit lantas Bang. Arek-arek modernnya. Spill jumlakan sepur Ketegen Mas Peng. Ketegen ku mana? Ketegen, Pak. Ono Ketegen. Pak, aku gak, tapi lali sing pinggir dine. Gemurung arep ditanduri wit gayam cak ben gemurung dadi kampung Wis cocok sih po weteng soalnya. Weteng sepi wae. Tapi masjidnya rame lho rek. Ronone memang sing sepi kok gendruwo gayam iku lho. Ya apa sih do tak collab kontenmu ambek kontenku. Apa? Oh nganu review dalan horor. Ayo gak apa-apa digas ae. Review kemacetan Kok sing nggak horor. tilem. Salam dari Tanggulangin. Salam. Waalaikumsalam. Ngenteni sahur mesisan. Goyanku lucu oleh hadiah kaos tek nang dalan. Amin. Sing engko nek Kapan ono biyen ono giveaway giveaway ya. kok lah nek sampe tak kena giveaway maneh. Apa nanya nggak giveaway arek gak melok. Heeh. Nanti ya giveaway-nya tanggal 11 April pas ulang tahunnya Mas Pepeng. Giveaway-nya apa iki? Review perempatan Legundi. Legundi iku nek nge-review kok koyoke gak wani nyetir dhewe aku. Mungsune Optimus Prime. Info loker perempatan Gedangan. Oh, kapan hari aku nge-share ono lowongan kerja nang Gedangan. Tang Vivasia iku lho, ada sebagai apa admin enggak apa ada. Terus kapan di, sebagai sosmed juga ada. Cek di Ayo Gawe yo, kurang update aku beberapa hari, kita update kok. Semoga ada yang cocok. Monggo nek kate takok-takok lowongan nang nggone akunku sijine yo, Ayo Gawe. Ini kakean persona iki. Sahame Jawa ini ngisor 500, Mas, sahame sing ndi? Jayaland PT nek gak salah. Namanya Jayaland. Iku under 500 sik dukuran Piwon kan. Pakuwon kan 400 something nek gak salah. Gedangan sik macet ta. Nek Amerika nek isu awan lah macet ya kan. Mas, apa oh, pas BAB kok mesti ambek pipis? Auto iku, Bos. Auto, auto. Ayo giveaway Mas Peng, tak support. Loh, temenan yo. Arep ngesponsori sisan ora Wih, iki? Cocok iki. Ini Surabaya, ayo. Manut. Kene. Deh, padha iku. Bau reksa Gedangan. Ya aku. Sampai nek ulang tahun dirayakno ning cedek perempat Gedangan, Mas. Tambah ditugang wong-wong, Ditugang gak ada wong-wong, macet. Apa Mas tak Pepeng. rayano ndek media ya. Joko paket anak-anak murah loh wis ta. Lumayan kan oleh hadiah anak-anak apa iku lho. Happy Meal, oh enak lho hadiahnya, apik-apik lho saiki. Kok iso Gedangan macet, Mas? Wis misteri ilahi kancen. Jarene apa dalang ke zaman Mojopahit. Ke zamane dokar cikar, soalnya bingung kapan ana arek ngomong ke zamane becak iki wis macet. Maksudnya kok iso macet, ono becak iso macet itu misteri ilahi. Cak. Dah, mau rehat ah? Disupport juga triplen lek sampean ulang tahun. Apa itu? Triplen iki apa, Mas Revo? Oh, nganu Tiga ya, plan. Tanduran. Oh, tanduran. Jenenge Mas Revo Greenhouse, dodolan ya Greenhouse. Jalan melu Jaya Group sing duwe Ancol. Oh. Gede ya berarti. Gede ya. Ayo, Lampu Jaya merah Land, iso. Kenjeran. Lampu merah Kenjeran siap nek lewat, Mas, ya. Kenjeran iya, biyen tau lewat tapi iku gurung zaman iki ning review ya. Pernah nganggur-nganggur nang Kenjeran, delok numpak kapal terus balik lho, kocak emang. Hmm? Ayo sini Mas Roni, endorse toh. Sini masuk. Tanggulangan itu Tanggulangin. produsen tas paling akeh nang nggone Sidoarjo. Iku ada salah satu produsen dari siapa? Aku ndelok pean lek ngomong lho ngumpet guyu, Mas. Lah lah kok diempet? Los, Dilosno. Masih bengi. Nah, malah serem nek mbok empet langsung. Nah, ini ada yang tanya Apa? bagi-bagi takjil nang Gedangan paling enak ya, Mas. Ah. Ah. Monggo ini Mas siapa, Mas? Mas Idepskut. Jadi aku sama Mas Pepeng rencananya ini ada rencana buat Kepinginan. bagi-bagi takjil. Ya, ada temanku juga yang mau nyupport juga. Kalau misalkan nanti ini tak info juga sama temanku, enaknya gimana. Barangkali mungkin ada teman-teman yang mau support juga, boleh berupa makanan atau mungkin mau support berupa uang juga ke kami untuk kami produksiin takjilnya itu juga boleh. Nanti biar dibikin story lah ya sama Mas Pepeng gimana enaknya setelah nanti kita diskusi sama teman juga. Nanti kita mau bagi-bagi takjilnya, tapi nggak ngerti apakah di Gedangan, karena kalau di Gedangan Koyoke takutnya di paido amuk wong-wong. massa ya. Ditukang ambil lari-lari soalnya nang kono wis macet kan. Betul, tapi mungkin Kunci. di sekitaran situ tapi nggak tahu di mananya ya. Pokoknya sih nggak ngare macet lah, soalnya nek ngare macet kan ya wis mengganggu lalu lintas. Betul. Ngare arek-arek tambah emosi. Betul. Malah takjile misu-misu ngare. Betul. Tapi kalau mungkin memang ada teman-teman di sini yang mau support, mungkin mau bantu, Mas, aku mau bantu langsung di lokasi sama sekalian ini loh Mas, aku juga ada takjil, nggak Ya, banyak kok gitu, nggak apa-apa, monggo. Yang penting ada niatnya itu aja. Tapi kalau mau kayak Mas aku mau ketemu aja boleh ta, monggo, juga nggak apa-apa. Nanti akan diinfokan lagi di Instastory-nya Mas Dalam Pepeng gimana-gimana. waktu dekat Dalam lah. waktu dekat, mungkin sekitar minggu depan lah. Ya, cuma aja iki godhog lokasine sing gak terlalu nggak wong macet. Betul, karena kalau di perempatan Gedangan ataupun di sekitaran Seruninya Itu ganggu kayaknya jalan, akan ganggu jalan. ganggu jalan, itu jadi kemacetan apa ya, tiba-tiba juga. Depan Puri Surya aku ya macet loh nek sore ku. Soalnya kapan kene wis nge-review macet, tapi ya mungkin ya paling enak sih dalannya paling luas iku ya. Sing iku lho, Bu, frontage anyar itu mungkin yo bisa di situ. Dengan resiko diobrak satpam McD. Iki boleh McD gak payu kon dudut aja yo yes, berani. Berani McD. Aku arek Surabaya lagi merantau di Papua. Salam, Mas, ya. Wih, salam. Terima kasih, salam Mas Papua. Rivaldi. Lancar kerjanya, Mas, nang Papua. Mantap. Aku kurang tau nang Papua sih. Salah satu negara, salah satu daerah provinsi sing gurung tak samperin se Indonesia. Papua saja yang belum. Dum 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 dum. Rame lho ternyata. Arek-arek padha gak ono sing turu tak jar-jarno iki. Ning ngarepe McD, Mas, pagi-pagi tak jole iku jenenge pagi-pagi perkara. Nang McD tulisannya tidak boleh membawa makanan dari luar. Kon malah tum-tum nang kono dipaido aku. Agak masuk ke dalam puri, mungkin masuk akal, masuk dalam puri, boleh. Tapi mungkin yang delok kondisi lah kok nggon sing dilewati wong-wong gitu. Nek mlebu nang puri kemacetane pindah puri, diobrak satpam BSC. Nang kono ana tulisane S dicoret, dilarang dodolan es. Dilarang sabar. Oh iya, dilarang Jadi sabar. orang harus marah-marah terus. Ah. Apa sih? Tak lobby, Ngobrak, tak ngobrak mungkin ae. iso izin nang nggone satpam puri ya. Soalnya kan di orang kuno emang gak boleh berhenti. Dipaido mie gacoan, pas buka malah tutup. Iya ya, mie gacoan sudah Hari buka ini ya. 1 April mie gacoan buka. April Mop nggak ya dia? Di prank. Enggak ya, beneran buka Enggak ya. lah. Oh iya ya April mah biasanya iki ya. April Mop. Aduh, capek sih aku. Wes, mandek sih ya. Oke. Aku sahur sih Terima rek. kasih. Matur suwun mengancani menuju sahur dino iki, matur suwun dulur-dulur, sampai jumpa di live Gojek berikutnya. wis Pas dateng Gojek juga. teko. Terima kasih, Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum.